ing Trenggalek coba kaya ngapa iki. Ikamane kalem sinambi ngopi ambil lek-lekan cocok ya, Nduk. Lah iya. Cocok nggih, Pak nggih. Tenan aku janji Pak D kuwi wis nganti esuk wis seneng kok. Nah, nggih. Nggo, damel ses. Jebul lelagon saka wetananku ya kepenak ya, Nduk. Kepenak. Ya. Ya nganggo hae-hae ya, Nduk. Iya. Hae ngono lho, Mas. Ya. Ya. Nalikane pacare so nyumiran madangi Raden Ganti jahe pong, Nduk, sing main, Nduk. Yo, dangdut iki.
Suwung.